Bismillahirrahmanirrahim. Khoslatani man kanata fihi kataballahu syakiran sabiran wa man lam takuna fihi lam yaktubhu syakiran sabiran. Manadzara fi dinihi laman huwa fawqahu faqtadi bihi wa nadzara fi dunyahu ila man huwa dunahu fahamidallahu ala ma faddalahu bihi alaih. Kataballahu syakiran sabiran wa man nadzara fi dinihi laman huwa dunahu wa nadzara fi dunyahu ila man huwa fawqahu fa asifa ala ma fatahu minhu lam yaktubhu Allahu syakiran wala sabiran. Ana kelakuan loro kang sapa wong kang duweni kelakuan iki Allah nyatet wong iku suwijine wong syukur lan wong kang sabar. Lan sapa wong kang ora duweni kelakuan loro iki Allah ora nyatet suwijine wong syukur lan wong sabar. Wong kang ana agamane ngawasi wong kang saduwene wong kang ana ing agamane ngawasi wong kang sak dhuwure nuli anut lan ana ing para-para donyane gelem nyawang wong kang sak ngisore nuli nuli muji-muji marang Allah krana leluwian kang diparingake dening Allah marang dheweke. Allah nyatet wong iku suwijine wong kang syukur lan sabar. Paham dereng niki? Paham dereng? Mang semak. Allah iku ora nyatet suwijine wong kang syukur lan sabar, wong kang ana ing agamane ngawasi wong kang sak dhuwure. Nek perkara agama niku ken nyawang sing luwih dhuwur, sing luwih ngerti, aja nyawang sing luwih bodho. Lah kek gak salah teh aku yo gak melok salah, kek gak ngaji aku yo gak melok ngaji. Lah kuwi jenenge urung derenge wong ora syukur. Lan ana ing perkara donyane gelem nyawang wong kang sak ngisore nuli muji marang Allah krana leluwiane kang diparingake dening Allah. Nek perkara donya dikon nyawang sing luwih ngisor ben iso syukur. Lah nek perkara donya gak gelem nyawang ngisor, nyawang sing dhuwur, tutuke gersula. Lah nek sing disawang sing ngisor iso alhamdulillah. Aku duwe motor, enek sing duwe mung trima ontel ngono. Nek perkara sampean alhamdulillah, nek sampean pikirane tindake mung sing disawang sing luwih dhuwur kepengin kaya kae, kuwi jenenge urung iso syukur. Paham ya? Lan nyatet wong iku suwijine wong kang syukur lan sabar. Lah wong kang ana ing urusan agama nyawang wong kang sak ngisore lan ana ing urusan donya nyawang dhuwure nuli susah krana kepotan apa kang direncanakake, apa sing rencanake gagal. Allah ora kersa nyaten wong iku dadi suwijine wong kang syukur utawa wong kang sabar.
nek perkara agama nyawang sing ngisor tutuke lila bodho ora gelem ngaji lha kuwi jenenge urung iso sabar sing disawang perkara donya kok nyawang sing dhuwur dadi nek nyambut gawe kepengin nyaingi ae kae tuku TV aku ya kudu iso tuku TV tanggaku tuku pit ya aku kudu iso tuku tanggaku tuku mobil aku ya kudu iso tuku mobil dina asile kuwi ya gak enek syukure mergo ngejar perkara luwih tanggane paham nggih nek awake dhewe nyawang agama nyawang dhuwur nek donya kon ngawangi sar kuwi jenenge iso dicatet dening Gusti Allah syukur lan sabar nek sing disawang agama kok sing ngisor sing perkara donya kok sing disawang kok sing dhuwur kuwi Gusti Allah gak kersa nyatet wong syukur lan wong sabar